Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, ingkang bahagia. Bangun komunitas ingkang begja rahayu utawi gesang sesarengan sing bahagia tentu betahaken penggerak-penggerak sing aktif lan purun ngladosi gesang sesarengan kanthi penuh kabingahan. Menika dados salah setunggal faktor pendukung anggenipun bangun gesang sesarengan sing begja rahayu sing bahagia. Kala wingi kula matur naminipun gesang sesarengan menika kedah wonten sing ngurusi, sing dadi pengurus, mbuh kuwi ana ing brayat, ana ing lingkungan RT RW menapa dene ing paroki. Yen sing ngurusi menika boten purun utawi boten nglampahi menapa sing dados tugas-tugasipun, gesang sesarengan ya ora bakal bisa mawujud kanthi sae mbok ana penguruse. Pengurus sing sae menika yen sedaya sing dipitados ngayahi jejiban dados pengurus nglampahi tugas-tugasipun kanthi sak sae-saenipun, temtu kemawon kanthi semangat suka bingah. Kepengurusan menika nggih kedah nggadahi spiritualitas, nggadahi lambaran iman, lan Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem ingkang piniji dados rasul. Para murid ugi kaparingan tugas supados mujudaken lan ngleksanani tugas menika kanthi penuh kabingahan kangge mbangun komunitas paguyuban gesang sesarengan sing bahagia. Nah menapa tugas ingkang dipun paringaken Gusti Yesus lan motivasi utawi spiritualitas ingkang kedah dipun ayati dening para murid? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 7 ngantos dumugi gangsal 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang murid 12 mangkene, "Mangkata lan memulango, wartak-wartakno kratoning swarga wis cepak. Wong lara padha warasna, wong mati uripna, wong budugen resikana, setan-setan tundungen. Kowe nampa kanthi lelahanan, weweo kanthi lelahanan. Aja sangu emas apa sloka apa dhuwit ing kantongmu, aja sangu kampil kanggo ana ing dalan, rangkepan utawa teken. Awit wong nyambut gawe mono wis samesthine nampa opah. Ngendi kutha utawa desa sing kok leboni, takokno dhisik sapa sing pantes kok inepi, lan mondhoka ing kono nganti sak budalmu. Dene yen mlebu ing omah, kuluka salam mangkene, katentreman tumuruna ing omah kene. Yen mula pantes omah iku, katentremanmu bakal tumurun. Dene yen ora, katentremanmu bakal bali.
yen ana kalane kowe ora ditampa lan tembungmu ora dirungokake, tinggalen lunga omah utawa kutha iku lan ketapno bleduke saka ing sikilmu. Aku kandha sakbenere ing dinaning pangadilan tumrap Sodoma lan Gomora bakal luwih kepenak tinimbang tumrap kutha iku. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, saksampunipun Gusti Yesus milih lan nimbali rasul 12 saking antarane para murid, Gusti lajeng paring ayan, paring tugas menapa ingkang kedah dipun lampahi lan leksanani para murid kala wau. Gusti ngutus mangkato lan memulango wartak-wartakno kratoning Allah wus cepak. Menika dados wosing pawartos. Mila tiang-tiang dipun kersakaken supados cecawis saengga saged nampi kratoning Allah kanthi pantes. Cara ingkang dipun paringaken Gusti Yesus kangge martosaken kratoning Allah wus cepak menika kanthi mujudake pakaryan kawilujengan. Wong lara padha warasna, wong mati uripna, wong budugen resi ana, setan-setan tundungan. Menika conto pakaryan sing konkret, boten namung rencana-rencana sing ngaya-wara, sing mbok menawa ya daki-daki apik ning kadangkala ora bisa dileksanani utawa bisa dileksanani ning ora njawab apa sing dadi keprihatinan lan kebutuhaning warga. Merga apa? Dasare mung kebiasaan, biasane gawe kegiatan iki. Ketoke kegiatan iki apik, akeh sing seneng. Nah, ning ora ada dasar data utawi kenyataan sing konkret sing dialami dening warga utawi umat. Gusti Yesus ngajak para murid dalem langkung-langkung para rasul supados makarya kanthi konkret menapa sing dados kabetanipun masyarakat Yahudi rikala semanten saengga saged njawab menapa sing dados sesanggane masyarakat Yahudi. Lan yen sampun mekaten temtu langkung gampil anggenipun nampi kratoning Allah. Lan semangat ingkang dipun kersakaken Gusti dados lambaran ngayahi tugas timbalan, kowe nampa kanthi lelahanan, weweya kanthi lelahanan. Para murid dikersakake anggenipun lelados menika penuh kabingahan, kemurahan hati lan ora cethil. Merga apa? Para murid wis nampa nugraha sacara cuma-cuma, mila nggih anggenipun lelados sacara cuma-cuma ugi. Ora ngarep-arep entuk bayaran utawa stipendium sing gedhe utawa honor sing akeh. Lan menika kadangkala dados tantangan tumraping kula panjenengan sami. Wis leladosan seprono sprene kadangkala ora entuk apa-apa utawa yen entuk apa-apa terus dadi perkara nggo rebutan lan sak panunggalane. Gusti ugi ngajak anggenipun ngleksanani tugas timbalan menika kanthi prasaja, ora perlu pating gruweng gawa werna-werna. Aja sangu emas apa sloka apa dhuwit ing kantongmu. Aja sangu kampil kanggo ana ing dalan, rangkeban utawa teken. Awit wong nyambut gawe mono wis sak mestine nampa opah. Menika dados lambaran anggenipun pitados para murid ingkang weweh kanthi cuma-cuma. Ora perlu kuwatir bilih mangkih apa sing dadi kabetane menika lajeng keteteran utawa klepian. Gusti Yesus bakal paring berkah awit tumraping Gusti wong nyambut gawe mono wis sak mestine nampa opah. Opah ingkang dipun paringaken Gusti temtu berkah-berkah nugraha
sing kula panjenengan perlokake, sing para murid butuhake kanggo bangun uripe sing bahagia, sing sejahtera lan penuh kabungahan. Yen kula panjenengan nulodo menapa sing dados pitedah dalem Gusti, awake dhewe leladosan ing tengahing brayat lingkungan RT RW menapa paroki, ampun ngantos awake dhewe duweni kekhawatiran bab opah, aku oleh apa, ning sing kedah kula panjenengan pikir aku bisa weweh apa. Bab oleh-oleh ben kula panjenengan pasrahake marang Gusti. Gusti sing bakal paring opah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.